adik Rahul dan juga adik Tata, Adin, Delin dan juga Artar. Komang boten ketinggalan nonton siang menika. Sumangga Pak Win, somprete dipun tarik malih. Ho! Mas Bayitno, Tri Adi Budaya lho iki. Oh, ayo ger podo sing hati-hati jaranan karo Unyil 2, Reza, Rahul, Tata, Adin, Delin, Artar dan juga Komang. Yo, ayo siji diaturke yo ngen dagangane Tri Adi Budaya. Ayo. Hei Pak Pardi, ayo Pak Pardi. Op jos dikepenake Mbak Hastu. Goyang ngger, goyang kiri, goyang kanan. Aku ayo Mas. Oh ya. Apa tenan aku manis Mas. Oh ya. Tandang cilik arane tipung, barang dilire atine bingung. Gambang kawat arane siter, yen ora kuat saya gemeter. Nit manis kapilu
dikuku jebule lapis. Ayo, yo iki lho sing wis diati-ati sawetara suwe. Tri Adi Budaya. Hey, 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 hey. Yo piye-piye aku ayu mas. Oh ya, ya, ya. Apa tenan aku manis mas. Oh ya, ya, ya. Zaman saya rapi kudu seru pengen. Jong nganti nuruti senenge ati. Kadang cilik jenenge tipe. Bareng pilire atiku bingung. Kambang kawat arane siter. Saya ora kuat tambah gemeter. Imane kepilo karo aksine. Ayu manis dikuku jebule lapis. Ayo lo Pak Win. Mbak Enti lagi hidung ayu. Kaya mangkene iki lho Pak Rut. Hei hei. Ayo lo Kak Tris. Kanca-kanca KSS. Piye-piye aku ayu mas. Oh ya ya ya. Apa tenan aku manis mas. Oh ya ya ya. Aman saya rapi kudu seru pengen. Jong nganti nuruti senenge ati. Kadang cilik arane tipe. Bareng pilire atiku bingung. Kambang kawat arane siter. Saya ora kuat mundak gemeter. Imane kepilo karo aksine. Ayu manis dikuku jebule lapis. Ayu manis. Airing lelapai Putri Adi Budaya Bapak Heri Wahyudi ana lho iki nggih. Yo. Hoi a. A o a o a o. Yo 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 yo. Ah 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 ah. Prayitna padha sing ati-ati ditata barisane nger. Oh, jos. Mak Lili, Mak Lili. Oh. Bending ngungkong tengara budaling wadya menekir gumara campur swarane berbuking lampah ujo nganti panggapa serta bergong beri suling lantar kopyong mahurahan kanjong belang koso kanjong belang akoso yo ayo li gas. Dua-duanya Mas Bagas. Oke. Oh ya, matur nuwun Mas Bagus. Oke Pak Tio matur nuwun Pak Tio. Oh, wah. Iya. Pancen penak nggih. Penak tur yo apik. Wes, go. Bending
mungkong tengara budaling wadya manekir gumara tambur sarane bebuking lampah uda wadi pangapa sartambur kemperi soling lantar rompret upyong mawurahan kajabelan kosong Resa Rahul Tata Adin Selin Atan Gok Komang sing ati-ati nggih cah bagus Pasuryane pancen bagus tenan ger iki nengge para putra putri ti adi budaya Bapak Heri manuk oh aku yen kaya mangkono banjur marem temenan ger yo kaya ngene yo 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 jas monggo Mas Yamani kalian Mas Sutris katuran pinarak wonten yang menika. Hey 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 up. Sawetara suwe aku ora ketemu Sri Ramu. Pancen abot sakjroning ati. Saiki ditembungke malih ana ing kahanan siang punika sesarengan Tri Abi Budaya. Up. Siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu tolong aku mas
Ayo hae ayo ayo yeah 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 hey hey oh ha yo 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 hey oh ha yo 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 jas ha ho eh ha ho he ha ho yen tak pikir jane lumrah bae emotine lakon goreake nandita perangane sing dadi mati-matine jare padha anya yen nyawang dheweke Rama itu aku dewe mlongo dasar mikat ati rada srugal ning ngangeni besok kapan gonku nyandeng sesandingan gonku ngendem wis suwe arep tak blakake ayo ayo lo sing hati-hati ger yo iki lo Tri Adi Wibowo om boy oh